Halo, assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam. Mama sangi turu. Ora. Ya amo turu baru senam kira. Baru Iya. senam mambeng iki turu gasi jam 2 kok ngelilir tak kira ki jam 4. Turu ben ngebel ayahke to. Bal bel-belan mbek ayahke aku terus turu. Ya kok ngelilir kok. Loh, jam piro to, Nes? Nes kan urung turu sini jebul. Jam 2, Mbak. Kok tangi dengerin. Ya iki Nes ngelilir. Dan aku ki ceritane ora iso turu meneh ra. Lho kok akhirnya koyo meriang kae wah tak umbini. Bar senam tak umbini 30. Ngantuk ra. Mm-mm. Jam 10 aku mau jam 11 kita turu. Mesti Iya. tangi. Tapi kan seger tak umbini obat. Oh, berarti Mama wis sehat. Yo sehat to yang iki panjat tuku pecel. Lu jare ngirimi foto, tak delok-delok kok ora ono. Wis Ma, repot iki, Ma. Oh, serepot ya. Heeh. Aku yo Ma, ngerti, ngene aku rak telepon. Ma, Ngebeli Ma, aku mau tak harus senam keto biasanya tangi turu kami belanya Ma. harus senam kamu ngebel. Iya. Mama, Iya yang Ma. hmm Engko aku mlebu bengi, Ma. iya yang Engko aku masuk malam. mangke masuk malam iki tak kumpul ning kamar aku kan bareng jubo iki Iya. aku ning kamar muni jubo untuk mau akeh Iya, aku Ma. mau cok bengi. Aku masuk malam. Lah, Heeh. aku pengen mangkat saka Mama. Heeh. Aku kangen banget mbek Mama. Isi repot ya. Ma, jam itu, Ma. Heeh. Aku kok tak Jam mangkat ke itu. Mama. Mm-mm. Oh, iya ora apa-apa. Heeh. Saya apa ya arah kangen aku. Lah iya, aku arep ning Mama. Iya, aku muda Rene. Aku kangen banget. Apa ngomong meni? Ayah ngomong meni aku kangen banget. Foto wae, mudane wingi telepon tak video call ki apa pengen ngerti karo kok delok fotone sayang. Iya, ya Ma. Hmm, Kok jam itu ya Ma. iya sayang. Aku Ya, tak mangkat gawean ke Mama. aku mangkat kerja saka kene po. Ya. Iya Ma. Iya. Iso to Ma? Ngono. Mama iso to? Nek ora iso ki ngopo ya? Aku janji karo sapa? Sing Iso tak angen-angen ki wae. Mama kok. Sing tak angen-angen Saya Mama. tangan-tangan ya. Saya tangan-tangan aku yo jenengan. Iya. Ya. Iya Ma. Lah kok gak sih wis mangkat kerja? Iki kan jane mangkat jam 11 apa masuk malam. Heeh. Nah, Heeh. aku arep pengennya mangkat sekongkol Mama. Iya, ora maksudnya saka pabrike kok prene mung pirang dina tok ngono lho ya. Nulis 4 hari loh, Ma. Iya, 4 hari Kemis kok yang. Kemis, Heeh. Jumat, Sabtu, Minggu. Iya, Heeh. iya. Aku Saya, ngene ya, ayahku kapan kerjane aku ngono kuwi batin tapi. heeh. Iya, ya wis, Ma. Iya, iya sayang. Sehat-sehat, Bu Mama. Amin ya. Aku bayang guys sampai aku ora kerja ya tenan ora ngapusi. Bayangin jenengan dah koyo apa disungkem anake aku sampai nangis nih bayang ya. Aku nangis kok, Ma. Aku nangis ya aku mesti nangis ayah anak sungkem nangis ya. Iya. Mm-mm. Aku sing ngawinke aku lho, Ma. Apa yang Sing ngawinke aku. Sing ijab. Jadi ora panah sayang. itu. Aku dewi. Hmm. Mm-mm. Ora diwakilke. Yo, panah itu Iyalah. mau Iya, nyekeng kok. anak wedok ya kudu ayah sing ngunggahke to. Ya iya. Lho lek Yo. wong-wong kae kan diwakilke. Yo ora ya nek nggone aku, ayah dhewe. Iya. Nek nggon nyong kecuali kok ayahe ora
ning omah rembe wakil kakange utawa Pak Dene. Nek nggon nyung. Heeh. Aku disegem nangis, aku disegem Ridwan, aku menangis aku. Nek Ridwan kan men ora anggo wali ya, lanang. Sing anggo wali kan indah. Aku nangis dulu. Ayamane nangis terus seneng. Ibu isih. Cuma nangisnya kan anak wedok ya sungkem ya ya. Iki dong ya. Yo dipangku. Oh, aku ki mien kae yang cucuk lampah kok yang. Ora ono cucuk lampah. Yo ono cucuk lampah. Heeh. Ono pranata carane. Yo maksudnya. Yo. Yo ono rukun ngantene ono. Makan Aku dalam. Yo. Iya, Mas. Iya. Di pangku ayah. Iya. Ya wis ya, Ma. Aku tak nutuke gawean omase, engko ndang rampung, ndang iso ning gone Mama. Cukup ya. Lha aku wis ngewangi gawean omah kan aku mah. Ning Mama kan wis tenang, wis gaweane wis dewang. Ya, Ma. Ya, Ma ya. Iya. Sehat-sehat, Bu Mama. Amin sayang. Sering bersyukur, Ma. Karo tetap dibantu. Keheningan. Mama hebat. Aku sayang Mama. Iya ya. Pokoknya sampai kapanpun aku tetap sayang Mama. Iya sayang. Ya, Ma. Assalamualaikum ya, Ma. Ya, waalaikumsalam. Sayang Mama. Ma. Ya, Ma. Nah.